Lur, wingi sore koncoku dolan kae janjeni yen arep ngeterke aku numpak pite lunga menyang sawah sisih etan desa kae. Nanging kasunyatane wis tak enteni nganti suwe dheweke ora teko rene. Ya bloko wae, aku rada jengkel karo dheweke. Lur, ana kalane awake dhewe nemoni wong kang duwe sifat kaya kancaku kae. Seneng janjeni karo wong liyane nanging kerep ora ana kasunyatane. Malah ora pisan ora pindho ning gawe gelo kancane awit dheweke kerep mblenjani janjine. Mula biasane wong sing kaya ngene banjur padha diadoi karo kanca-kancane. Lur, salah sijine paribasan Jawa unine kaya ngene. Esuk dele sore tempe. Kang gambarake wong sing ora iso dicekel omongane. Wayah esuk dheweke ngomong ngene, mengko beda karo apa sing diomongke nalika sore. Wong kang kaya ngene biasane uga ora mantep ing patrape. Gampang kegodha swara wong liyane. Kamangka sabdane Gusti ngendikake wong sing jaga marang tembunge kuwi ngreksa nyawane. Mula lur, ayo padha ngaca awake dhewe aja nganti dadi wong kang mencla-mencle ing pangucape. Nalika nglakoni urip ning donya kene dadi wong kang mantep patrape satemah iso digugu uga apa kang dadi janjine. Aja dadi wong kang esuk dele sore tempe. Wis ya, aku pamit dhisik. Gusti berkahi.